Oke, selamat pagi. Saya maaf baru upload video. Soal lagi sibuk. Ya rapat sibuk sih. Cuma ya sempat nggawe video lah. Ya ono pasien dari kota Cepu. Ini CV150R. Iki saya ngui, cah telu pir lo, cah telu ASM saya cepu ya tuh. Oke, monggo saya ngape teko servis opo me opo yo rendang reneon. Bengkel saya tuh di daerah Siti Mulyo Cepu depane Dokter Teng ngono ae. Oke, ICB cuma servis rutin. Servis biasalah. Oh yo, akeh sing teko, Mas, piye carane servis CB, Mas? Alah, gampang, CB kuwi nek CB emang gak tau dienggo popo, cuma aku biasa. Alah, intak-intik ngono ganti oli lah ora popo. Tiap 2000 km ganti oli apa 3000 ganti oli, ora masalah. Sing penting motor telat, aja sampe telat oli. Wes kuwi ae. Motor injeksi itu simple banget tuh servisnya itu. Mumpul goreng dealer ya, apa ya? Ah, gampang sih motor injeksi. Sampai yang penting ganti oli ini saya rutin. Untuk sampai kentekan oli, sampai telat oli. Nah iso, tiap ganti oli dicatat. Pirang kilo dicatat. No. Nggak pengen servis DB yo, iki ya tak doi caranya lah, gampang. Bukan joke, nah. Bukan joke. Resi filter iki filtere. Kan nek tulisane perhatian, nah gitu loh. Perhatian jangan dibersihkan. Alah iki rasa digatek semprot ae ora enak awune semprot. Nek regetane semprot wae ora popo. Mana wae ganti. Nah selama sesi resi ya, gak apa iki bawa tuh lagi dibuka, semprot di filternya, wes pasang, yes, oke, terus, sangat nangel, wes pasang, nah wes baru yo, wes ganti oli, seret, tutup, sanine, wes kano motor saat digunakan. Selama gene gejala-gejala liane ya rasa dibongkar sama masalah. Terus ono pertanyaan, Mas, motorku ki apa ngebleireng terus matian. Tak gedekno apa iku tak gedekno gase gak iso. Wah iki berat nek kuwi. Biasane nek gejala koyo ngono kuwi iki ECU-ne iku meh swak. Kenapa kok ngono? Soalnya sing biyen-biyen pas aku saurunge nggae bengkel dhewe alias ning dealer. Mesti megae ning dealer. Yo ngono ki akeh. Dadi motor ki dibleri wear. Kuwi ngebulirang brubus-brubus nalpote. Lah, terus mati plepus. Dikakno ki mekan. Cuma arek dem stasioner, digedekno stasioner, digedekno gedhe ana bawet iki lho. Iki ketara. Bawet iki diuntir, gas stasiun gedhe ana iki ra gelem gedhe, pancet. Iku biasane iku anan apa iku ejekne meh soat. Lah piye Mas solusine? Ganti ya. Lah siapa ana solusi apa ecek apa iso dibukai? Ora iso. Tekone ecek copotan paling piro 400 ngono. Nek sing asli yo saran 500 nek sama bukaan plastik tuh. Terus nih Mas, CB ku ki suarane ki ning sing bagian kopling muni crocok-crocok, rotok kuduk-kuduk gitu. Moso? Iya. Terus diterah tiga kuwi dicek koplingnya gak apa-apa. Kampasnya gak piye, hose yo ora koplak. Tapi cek muni
Nah, server masalah gue sepele. Terus tak kon buka iki. Lifter resitensioner alias setut kampret. Iki biasanya nek muni cruk-cruk-cruk. Terus apa iku? Tutuk apa cetek-cetek lah. Biasanya kok iki pere wis mulai lemah alias kendor. Iki bukaan setelnya pasang mari. Sebi biasanya kuwi tok masalah iki sing elek. Tapi diagnosisnya bingung. Halo weh. Enak ayo gawe nang bengkel kok ngecek nang bengkel iki wis simpel. Ini sampe gak usah bingung-bingung teko ndelek motor metu dadi, oke. Terus arek-arek Mas, CV 1 sekretarimu gak ngisi alias opo kuwi? Akhirnya cepet sowan. Lho kok iso? Lelah dicek sing nakes serki terus akan dari sing serk biasanya wis sepule sing ngobong nek gak ngono sepule sing ngobong nek gak ngono iki nih sing leleh kayak iki delok ah iki delengan juga leleh nih saya tak tuh nek gak ngono iki kabel sepule leleh iki delok leleh iki. Itu loh lelah toh soalnya gini ki suhu nih panas dan naik ki sampai gapok tepuk sampai ki tepuk dari siji ngempel ini yo pakalan mati.